Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas 5, piye kabare? Muga-muga kabeh sehat. Amin. Saiki sinau basa Jawa babagan struktur teks narasi disimak nggih. Saiki ayo simak bareng-bareng struktur teks narasi. Ing teks narasi iku ana pambuka utawa orientasi. Perangan teks kang nepungake utawa mengenalkan para paraga ing cerita, wektu lan papan panggonan. Jadi dalam bagian teks pembuka itu biasanya berisi tokohnya siapa, waktunya kapan, dan latar tempatnya di mana. Loro, pasulayan utawa komplikasi. Perangan teks kang ngandharake ngenani perkara kang diadepi dening para paraga. Jadi dalam komplikasi atau pasulian ini tokoh itu sudah mulai ada konflik, ada permasalahan. Nomor 3, pangudarae perkara utawa resolusi. Perangan teks kang ngandharake ngenani cara kang digunakake dening paraga kanggo mungkasani perkarane. Jadi di resolusi ini sudah mulai masuk ke bagaimana cara tokoh menyelesaikan masalah, ya. Ada solusi yang timbul. Papat, koda. Mujudake anane owah-owahan kang dumadi marang paraga lan piwulang kang bisa dipetik saka cerita. Jadi di sini sudah mulai adanya perubahan dari para tokoh dan kita bisa mengambil pelajaran dari cerita tersebut yang bisa kita ambil amanatnya itu apa. Iki tuladhane teks narasi. Ana ing buku Wasis Basamu halaman 8. Nah, coba diwaca, dipahami teks narasi iki tentang apa. Lan yen sampun maca, mula ayo nyebutake struktur teks narasi ing teks kasebut. Wicaka sampun ngetik, iki hasile. Disimak bareng-bareng nggih. Ing teks kasebut ana pambuka. Jadi pambukane iku ana ing kene wiwit nepungake jeneng Respati, dina Jumat sore lan toko buku. Jadi kalau di pembuka tadi kan menjelaskan tentang tokohnya siapa, waktunya kapan, latar tempatnya di mana. Nah, dalam cerita tadi itu tokohnya bernama Respati. Kejadiannya hari Jumat sore dan kejadiannya di toko buku, ya. Nomor 2, pasulayan. Pasulayane apa? Tuku buku cerita ing toko buku. Buku digawa mulih, bukune diwaca, buku diselehake meja lan ditinggal turu kanthi bukune ilang. Mulai timbul suatu masalah. Masalahnya yaiku bukune ilang. Nomor 3, pangudare perkara, ya. Buku cerita disimpen ibu ing lemari kanthi tujuan kanggo ngamanake saka coret-coreting tangane adine sing isi cilik. Jadi penyelesaian masalahnya ternyata bukunya itu tidak hilang tapi disimpan oleh ibu, diamankan supaya tidak dicoret-coret oleh adik yang masih kecil. Timbul suatu penyelesaian masalah. Papat, koda. Owah-owahan kang dumadi saka paraga Respati. Respati wis ora jibeg lan bingung maneh awit buku novele wis ditemokake. Piwulange senajan buku cerita ilang, Respati sabar anggone goleki. Tumrap tumindake ibu wicaksana banget. Jadi di sini ada perubahan dari tokoh Respati yang awalnya itu kan dia bingung, panik, ya, tapi sekarang sudah tidak bingung lagi karena buku novelnya sudah ditemukan. Ajarannya apa yang bisa didapat? Jadi meskipun bukunya itu hilang, Respati itu sabar saat mencari bukunya dan tingkah laku atau tindakannya ibu itu sangat bijaksana dengan mengamankan buku tersebut supaya tidak dicoret-coret adik, ya. Oke. Nah, iku mau penjelasane. Saiki tugase bocah-bocah golek teks narasi ing media online utawa internet.
Nggih, banjur jlentrehna struktur teks narasi ing buku tulismu, kaya sing dijelasne mau, nggih. Matur nuwun, muga-muga manfaat. Wassalamualaikum.